gegerane wong krami awal mula sebuah pernikahan. Awal mula sebuah pernikahan. Cocok ini Mas nggih. Tutu bondo tutu rupa bukan karena harta juga wajah itu Mas. Iya bener lah tenan lah. Apa terusan? Among apa nih? Duwe. Ati pawi Oh berarti ki wong bebrayane ora krana harta utawa rupa tapi ya mergo ati Mas ya. Bener karena hati perasaan. Bondo ki lek ora duwe kena digoleki. Rupa ki lek ora ayu ya kena. Rupa bakale tuwek. Tapi lek ora ayu kan kena dipacaki Mas. Iya, tukokne babakan 500 wis mari mening nek kuwi kok. Iya, sontek ngono to Mas. Sok ininya gilap. Oh skincare ya. Dadi kudu nyawang atine ya Mas. Ha iya lho kudu. Lah lek atine ketutup dodo Mas. Sampeyan pengen roh mangan nyawang ati sing penak pengen roh. Pengen roh aku. Ora ning Lamongan 30.000 oleh ati kuwi. Wah, ngono di angkringan. Oke, monggo. Kok iso dadak jenenge wong bangun tresno iki ngono kuwi mau to. Yo Mas bener mergo perasaan tulus. Pisan kena pisah. Ya duwe salah aja mung mungkat munggut wae. Piye Mas? Dirembukne lek enek salah wong balung bangun balo wisma ki lek enek salah aja mung digedhekke lek nesu. Alah opo? Sampeyan opo? Sik kuwi lek sik anyar, sik manten anyarno gayane lek masake kasin enak Mas enak. Kalau kesandung alah Dik ayo kesandung kene tak tulung jajal manten kawak Dik aku malah mbok jengkrakne. Kesandung malah mbok jengkrakne. Pisan pindho dikandani ora. Ngono kok kon sepuro to Mas. Tuwek-tuwek apa enggak anyar. Yen gampang kamu gampang yen angel luwe gampang. Gampang piye wi? Ngene lho, Dik. Piye, Mas? Iki mang sing kleru nyato yo cok. Sing kleru nyato yo coglok kuwi mang. Walah. Asli kleru saiki. Guwane Mas ngambemu. So ira dijak rewene Nisa itu. Jan mentu wolo aku. Ngene lho maksudku ki lek ana barang didik didikne wae. Ora ning ngono Mas. Aku ngerti sampean ki wis kesel to. Dadi gantian aku. Lah wis ping pira kuwi Mang? Oh iya. Pirang larik saiki ganti aku ya Mas ya. Makane kendange Jaipong siapno aja. Iki gaji ki turu nyapa to kae. Tangi. Wah, nyambut gawe. Kok tak ganti uli lho. Ora kowe ketok ora kena moni ngono to. Wis. Oh ya mene pancen ya wayahe wong turu ya Mas ya. Tak belani Mas turu Mas. Engko tak gugah pas wayah bayaran. Yen angel. Yen angel. Angel penae kaya ngene iki kok ndak campur sarinan lho ya. Lho yo, pancen senengane susu kok Caca. Gumun aku ya. Ya krek susu bareng nyapa. Susu Indomil lho Mas. Weh. Tubuh sehat. Tanaka. Lali to malen keterak susu ki Mang. La
nane none nunuke nono bocah tanekeno ti nombes harto weh jan cocok piye iki diterusne saiki apa diterusne kok gara-gara sesuk Mas Dibacutke ya. Buka celuk, Mas. Lah iya bener celuk ora apa-apa buka adan ya ora apa-apa. Golek ising kaya ngapa. Sik. Lho aku lho wis kandha to. Sik. Mamula Wis to. Bene. Mula lek ning buri lek disuguhi es teh aja golek moni. Ngene iki lho angel ngene iki lho. Iki kok kan ngematne susu iki, Mang. Ketara iki, Mang. Aku wis kandha. Piye? Buka celuk, Mas. Diceluki kok kene apa pejit? Iki senengane buka kenong iki. Buka kenong suarane kendu ngono lho. Apa tadi? Suarane kenong. Buka celuk, Mas. Siap, Mas. Buka celuk ya, Mas ya. Oke, ya. Golek ising kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene angger gendro wakasane malah bangun tresno Mas Budi kendangnya keplak mati, Mas. tutu bondo tutu rupa mong atine Kendang kempiange, Mas. dadi tetaline kuya rukun kaatya pepindane mimilan mintuna wis jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe supratene ora nganti dadak dadi gawe rina wengi hati-hati wong prasaja luhur bebutine sampe ora gemati mama putra alus bebutine pancen wong bangun balik semua kuwi iso angel-angel penak wong ayu ning nadyan to angel kaya apa yang dilakoni wong loro susah seneng ya digawe wong loro tur bakale bisa bangun balik tur sing sakinah mawaddah warahmah amin Yo Setya Budaya Setya Musik Community terima kasih. Nona
Tembang hati-hati kula tujuaken kagem keluarga agung saking gulunipun Bapak Muin dalah Ibu Nani. Mugi-mugi dados jaminipun saya, mugi donganipun kinabul dening Gusti ingkang kakarya jagat kinanganten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin.